Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabari bocah-bocah dinten niki? Alhamdulillah, saya nggih. Nah, dinten niki kita sampun mlebet bab anyar. Menika cerita rakyat. Gini yo sih, kita kedah sinau cerita rakyat. Kenapa sih kita harus belajar cerita rakyat? Amarga ing sajroning cerita rakyat iku kathah piwelinge utawa pesan morale. Nah, salintune ing cerita rakyat kita uga saged sinau saking kisah-kisah ing sajroning Al-Qur'an. Kathah sanget nggih kisah-kisah sing saged kita pelajari utawa teladani yen kita gelem mikir. Apa maneh ayat-ayat sing Al-Qur'an iku critane bener-bener ora ana sing digawe-gawe. Kayata sing sajroning surat Yusuf ayat 1:11. Sungguh, pada kisah-kisah mereka itu terdapat pengajaran bagi orang yang mempunyai akal. Al-Quran itu bukanlah cerita yang dibuat-buat, tetapi membenarkan kitab-kitab yang sebelumnya, menjelaskan segala sesuatu dan sebagai petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Nah, jadi kita harus belajar cerita rakyat dan juga kisah-kisah yang dari Al-Quran. Untuk apa tadi? Agar kita dapat mengambil pelajaran, benar. Nah, apa wae sing kedah disinaoni bocah-bocah? Bocah-bocah kedah saged nyebutno tuladhane cerita rakyat. Jelasno unsur intrinsike, jelasno pesan morale, lan nyritakno malih cerita rakyat sing sampun diwaos. Saderenge sinau, monggo sareng-sareng maos ta'awudz lan basmalah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sakniki apa sih pangertene cerita rakyat iku? Cerita rakyat yaiku cerita jaman biyen kang isi urip ngrembaka lan diwarisake kanthi gethok tulur utawa lisan. Jadi cerita rakyat itu adalah cerita zaman dulu yang masih ada hingga sekarang dan diwariskan secara lisan. Jadi ceritanya biasanya disampaikan misalnya dari orang tua yang memberikan atau menceritakan dongeng kepada anak-anaknya, atau misalnya guru yang bercerita. Nah, jenisnya cerita rakyat itu ana 3. Mitos yaiku cerita sing dipercaya saka kejadian nyata lan dianggap suci. Paragane biasane dewa utawa setengah dewa. Tuladhane Nyi Roro Kidul, Dewi Sri, Joko Tarub. Legenda iki cerita sing dipercaya saka kedadian nyata, nanging ora dianggap suci. Paragane yaiku manungsa sing sakti. Tuladhane Tangkuban Perahu, Surabaya, lan sapinunggalane. Nah, jadi kalau legenda ini biasanya asal-usul suatu daerah. Dongeng yaiku cerita sing dipercaya saka kedadian nyata. Papan panggonan dijlentrehake. Jadi dipercaya dari kejadian nyata dan tempatnya sudah dijelaskan. Paragane manungsa, dewa utawa kewan. Tuladhane keong mas lan timun mas. Nah, mangke ing tugase bocah-bocah sing wonten ing LKS nomor 2 niku sebutno cerita niku mlebet sing pundi? Mitos, legenda utawa dongeng. Unsur intrinsike cerita rakyat ana 9 yaiku paraga atau tokohnya, latar panggonan, latar tempat, latar waktu, latar kahanan utawa keadaan, suasana, watak saben paraga,
tema, alur ceritane jelas, ono bahasan miturut sudut pandang penulis, lan ono pesan moral utawa piwelinge. Ciri-cirine apa wae? Sipate tradisional. Terus panyebarane kanthi getok tular. Getok tular wau secara lisan. Sugih variasi, akeh maceme, lan anonim. Jenenge pengarang ora ono, jadi kita tidak tahu siapa sih yang dulu pertama kali membuat cerita itu. Alhamdulillah. Sampun jelas nggih insyaallah. Yen wonten sing dereng jelas saged ditangetaken dhateng TC Ainun. Nah, sakniki monggo digarap LKS halaman 3 gangsal 35 banjur dipoto lan dikirim. Nah, sakniki kita tutup nggih kalian bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun lan ngapunten yen wonten kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.